Oh, kurang ajar rek. Roy marine nang perpustakaan daerah. Lapo? Tugas sosiologi le. Tugas sing endi? Sing ngomong golek berita penyimpangan sosial iku lho. Oh, Wis, sampean gelem melu apa ndak? iya ayo wis. Kayak apa beranjak? Ya gawe tugas sosiologi lah. Karena awake dhewe dikon golek berita tentang penyimpangan sosial. Terus digawe literasi jare. Wah, aneh. Golek di internet mosok dah oleh. Ya oleh lah, tapi ujung-ujungnya ya padha wae. Awak mesti dikongkon maca, terus mbok rangkum, terus kisuke dipresentasikno. Kalau sok pateng jak. Alah, karemu Roy. Bosen aku nang kene. Aku tak nang alun-alun sik ya, refreshing. Iya wis, nang balik yo. Waduh rek, kurang sithik lho. Woi, kita rek. Lah iya seneng game dikenalan maneh. Ndak kurang ado ah. Menisan kali PP ngono. Wah, bapak kowe jenenge hobi ate apa maneh? Masilah hobi ya. Dungaren kene kono. Iya, dijak-ijak iku, ngecakno PR sosiologi. Literasi penyimpangan sosial iku ta. Terus lapo meneng ini on? Mari garap na. Yo mari serek, omek kari kopi pas di internet ae lho. Ya masilah di internet lho jenenge literasi aku kudu diwaca sik. Wah, gak mau jauh le aku ora ngegame awake. Yo arek dak tepak blas ini. Ini judul buku mo apa sih sing mbok waca iki? Dadak pelecehan pembunuhan kowe. Mbok lali aku. Lek kon presentasi kudu ngerangno kronologine ya, kronologine kabeh ro. Ambekne aku tepak iku tau ndak dinilai Pak Sony, Pak. Oh, bapak masih lagi gak dinilai le. Kudu ngeru ya, Pak. Kasih tahu tuh. Ayo kasih. Oh, iki lho, awak mari garap kok awakmu yo. Boleh di internet lho, ndak dinilai, Pak. Ya apa? Ya kon nang ijak kono garap apa ijak. Cek kon dinilai, mari garap aku. Mangane iku saiki ndak kerjakno timbang telat kon iki. Oke, kerjakno. Ya wis, ajakno sak we. Ya Ya. wis. Wis sereo. Ya hati. Kok keren ya? Rencana no aku garap tugas sih. Setelah wes pada internet. Nah, kamu urut dhewe kan sakjane ojo maca mergo awakmu kepengin oleh nilai to, tapi mergo awakmu ben oleh wawasan tidak ketinggalan berita. Iya, sepurane. Aku udah nanti kompas mandang. Nah, iku baru generasi milenial sing bener. Tutuk generasi milenial sing senengane game to. Ya sepurane, aku udah kirim aja we. Ya mantul. Ah, balik.